pisang sesajine aja ganggu to. Aku sing seneng nggon ngono kuwi. Bon sik nembang. Mbak Nanda mawon, Bu Nanda, jenengan rasa melu nembang. Pun ganggu semir. Reka-rekane mau arep melu girongi. Baleni ya. Dibeleni. Jalwing jama janakan goncatan ora gelem meneng. Aku ki mengko kopi. Seger banget kopi. Mbok kon sampean tak pester lho Pak nek ra gelem minceng. Diam. Adine iem. Neng kendel. Apa meneh? Aku ada bae sing ya. Jebul kedisian. Mbok yo bareng. Angel. Timingnya. Ngene, Pak. Naik. Ya, ngono. Ora kok akeh. Wong prawira. Ya apa? Yo. Itu. Ya. Maka, Mbak.
Rasane kaya seger sing tanpa ngombe warak sing tanpa memangan. Nek krungu ler kambang kuwi ora kaya-kaya. Najan lamun nyalamun tanpa ukara. Kincong ku wayane moro biar. Kontejane yorama ora butuh kae butuh umum nyambut gawe butuh apa butuh umum nyambut gawe salubet ning paling ora kus marem wis krungu ler kambang kayak kok ketebang oh lho truk bang wah kene le turut aku kan prabu kan gara-gara mengkong loro karo bapake. Slamet le tekamu. Iya untuk pamuji. Kang Gareng urus tekaku. Kang Gareng kok ning aem-aem. Ayo nek ketoprake nek mesti ngono kuwi to, nek bambangan teko nek iki ana pawongan sing teko ning papan kene. Sopo jenenganmu? Ayo mi rasa akeh-akeh. Ngomong bae. Wah, bapak sembang apa rek? Uler kambang. Ya iki legoro-legoro rasa suwi-suwi mergo iki darurat rek. Darurat apa? Aku dikongkon karo Ndara-Ndara Janaka, aku goleki Ndara Janaka. Instruksi Pak Dalang. Piye? Menika wonten ingkang nyuwun Asmarandana duet kalian panjenengan. Nyamer niki Pak Dalang. Duete karo aku, Mbak. Nggih. Dalang ora iso nebak. Asmarandana. Asmarandana. Nggih iki amanah menika. Iya, sing piye ta Asmarandana iki? Sehingga ketularan edan. Aku bangga karena wong edan anyaran. Ayo dipinangkani nek pancen. Pamundutan ya dipinangkani. Anu menika duet kaya gandrungan niku lho. Duet kok kaya gandrungan iki. Hangge niku sik. Jarane wong akrami ngoten niku lho. Oh ya. Ya dicoba kaya apa? Asmarandana niki. Asmara. Slendran apa pelak, Pak? Slendro. Ayo si sapa jenenge karo nggo ngetes piro suara. Ya kaya apa? Asmara. Duet ya, Bi. Mungkin mau menghahe-hahe wae. Ya.
Menika sampun Pak. Nggih. Oh, Diajeng. Diajeng juara langit. Sangat manuk-manuk sing padha mencok ning wit-witan kae. Kaya napa ya? Tur padha nlek dhewe-dhewe. Kaya ngenyek marang tresnaning awake dhewe. Diajeng juara langit. Iki ngopo ya, Rek? Aku iki iso acara ngetoprak. Besok iki pentas pitulasan iki kon dadi bambangan. Umpama karo mlaku jegling. Ya, bambangan difabel ya. Oh. Ayo ora apa-apa ta sing penting kan omongan iki wong nggo gayake ning kampunge dhewe kok. Oh iya. Ya wis ora ngopo-ngopo. Iki mau Asmarandana nggih. Ya kepenak tole lah nggih kaya. Ya. Nganu Pak. Niki sowan kula teng Karangkadempel iki saperlu jane ming ajeng matur Bapak. War matur apa? Kula kepengin sowan teng negara Ngamarta, merga kula iki dikongkon kali Ndara-ndara Ngamarta supaya ngupadi wonten pundi dunungipun Ndara Janaka. Ning dina niki kula entuk dereng entuk keterangan ning pun kula pun nggawa bandan. Kula wis nggawa bandan ya kuwi Pendhita Durna, Pak. Nek pancen kaya mangkono ayo. Nderekke dan dipasrahke marang darah-darahmu Pandhawa mengko piye kabul kawusanane darahmu Janaka. Lagi mula niku, Pak. Ayo dulu nek pancen kaya mangkono tak derekke sowan ndara-ndaramu Pandhawa dulu. Nggih, Pak, monggo kula derekaken, Bapak. Senare konten prayatna samune reseka balik. Oh, titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi. Kilar-kilar semedyan ing tenging latar milang lintang Bima Sakti. Mesake durung dolanan rubagan mripate dijupet apa cangkeme kok mripate diwadahi bagor
Ayo dole tak derekke sowan darang. Oh,